Wah, ribet ae. Lapis. Gila apa sih dikunci cek soroe rek. Oh, sik lah. Kaget barang gitu rek, duh. Ait kena rek. Biro yo. Jangkrik mek sandal ketemu nang di sandal ya. Cuh, sandal jangkrik. Ketemu ndak? Apa sandalku? Iku sandal. Cek, sandal kalau barang. Hah? Telek. Jemek pisan. Nanti kok iso kek. Telek parah gitu. Nanti jeding ayo. Jeding. Telek parang. Jangkrik. Aduh. Suwi rek. Ngerti apa iki kok telek iki rek. Mikir telek parah. Tapi wong luwe pengen rokok, pengen ngopi. Andi ya. Ngopi. Tenang dia Bu ya. Bingung ya. Kang ndi iki? Luwe rek. Burung ngopi. Batal. Sepi ngene katanya golek kopi nang ndi. Apa gerak? Apa gerak? Apa aja? Jangkrik. Ngaret tibake. Masane sampeyan iki opo, Cak? Iku mau tak kira ula, Cak. Makane aku iku mau mencolot. Ono-ono ae sampeanku, Cak. Ngarit-ngarit kono wis. Sampeyan iki ono-ono ae, Cak. Wis. Aduh, Jan. Tangane iki ora ngerti sembel. Apes temen rek. Temen rek. Dinopo iki mau? Penak rek. Awan-awan iso turune gerdu rek. Sopo kae ya? Parani wis lah. Kudu lah, cocok iki. Mantap iki. Besok iki. Masuk iki. Masuk iki. Jatuh jancuk. Oh, jancuk. Tengah kali genten. Gak ono uang. Sopo ya? Cakdul. Urut. Sopo ya? Cakdul. Iki gak ono apa rek. Cak. Angin ya. Awan. Semaput ah. Kok kakak kena juga. Mati kok. Gak iki. Semaput. Temen-temen turunnya rek. Cak, tangi Cak. Gak tangi rek. Ono apa ya kirane iso kayak tangi cacak rek. Nah, iku. Masuk iku. Sabar saya.
Wah. Ono banyu. Ini. Masuk. Ngosok gak tanggal iki. Cocok iki. Cocok. Iki ono HP. Simpen sik. HP ini cacak iki. Tangi-tangi rek. Iki. Bakal tangi-tangi rek. Cak. Kira opi. Waduh iki semaput koyo arek iki. Cak. Wis diraupi ora tangi. Kayak copot. Mana yang mana? Oke, sembayang. Kerucuk kaki. Tangi lah. Apa caranya juga ya? Kerucuk iki wis. Waduh. Kurang-kurang ngopo wong turu kebo yang ini kira. Aduh ya apa rek. Apa ya caranya ya? Mencacak tangi ya. Cak. Temen rek arek iki. Model turu opo ya ini wis awan, durung tangi. Dikerucuk lho. Gak mempan kan? Aduh, gak ngopo mana ya? Dia pikiran, aduh apa mana ya? Ini ae wis. Kendrite iki. Ayo wis. Mosok gak tangi rek. Wong mati lho tangi, pasti tangi ya. Ini duit 50.000 rek. Logo rek sapa iki rek? Ndi, duitku iku, logo iku. Ndi. Ndi enek duit, jarane enek duit. Enak turu. Oh. Iki jarane duit. Endi duit iki? Sampeyan duwe cak. Oh sampean iki lho turu mulai ngipi paling sampean turu. Aku yang gugah sampean mau. Pokok teles kabeh aku iki. Cak, iki mau udan. Mau udan dores iki mau iki sampean lho. Aku yang ngiyup nih gini mau, Cak. Iya, lali aku gak mulai mambengi. Turu nang kene iki. Apa, Cak? Ya mulai lah, Cak wong duwe omah kok. Aku diusir karo bojoku, gak oleh mulai aku. Ya apa iki wanan? Ayo bingung apa, Cak? Mosok lek mulai gak oleh kan omahe sampean dhewe iku, Cak. Pirang dino iki aku gak kerja. Gak duwe duit blas, bojoku jaluk duit. Ya apa iki carane? Padha wae, Cak. Aku ya ngono, Cak. Aku ya padha wae, walaupun urung di bojo ngene iki ya ora ndek dhuwit arep mangan iki mange ya bingung. Wis teles kabeh, adem iki wis. Gak duwe rokok sampean. Cak. Iki lho, dino iki lho. Biasane aku isuk wis ngopi. Gak ngopi aku, Cak. Durung ngerokok kan? Durung ngopi. Melak aku kono. Gelem gak? Kopi, rokok gratis. Gelem gak? Ayo. Iku. Masuk iku, Cak. Tapi wetengku loro iki. Ya apa iki? Tenan iki. Apa, Cak? Ngising aku iki. Aduh. Ya apa iki? Temenan, Cak. Temenan loro. Sampean iku kok mari ngene sampean moro-moro mlayu ngalih jare janji-janji kopi engko. Enggak, ayo aduh. Oh, temenan ya. Iya, temenan aduh loro. Barengi apa budal dhewe? Aduh, budal dhewe aku. Waduh, ya wis kono golek-golek kali kono. Anteni ning kene lho ya. Temen lho, Cak. Sing kena sampean. Mari balik lho ya. Iya. Anteni ya. Ambune wis teko kene iki ya le. Oh.
Jangkrik iki. Weteng iki mules temen iki. Aduh, gak mangan opo iki aku rek. Aduh. Aduh. Duh. Ngari wis. Tapi ya apa carane cawi iki? Banyu kayak nek banyu. Jangkrik. Kate Melayu merono nang Kalisin. Wah. Ribet. Aman nih. Untung gak enek wong. Jangkrik wong iki rek. Cak dol iku mau rek ngising watu kok suwe men. Ora ngerti wong pengen ngopi ya piye. Wah, aman. Sarung iki. Wah iki apa sing dinteni? Kowe temen awakmu, Cak. Aduh. Waduh apa? Banyu kate. Waduh, terus ya apa mau? Mari cebok. Terus cebok enggak ya apa? Nggo banyu. Banyu. Ya ngono bae. Cok. Iya wis. Jong leno. Aduh, Cak. Gak Endi? sebelah kono iki. Menang. Iya. Laku apa? Iya melaku. Liwat endi? Lewat kini wis terus lurus merono ya. Ya wis. Gelem gak? Ono ae liwat kono. Ngono. Kono. Kono ya. Iso. Iso cuma muter merono. Oh iya wis. Ayo wis, yuk, yuk, yuk. Kopi. Ayo kopi iki. Kopi gratis saya. Iya. Pokoknya ngopi rokok. Rok, sip. Halo guys, semuanya. Dek rumah kabar-kabar orang Madura sedaja. Oh ya guys, bantu guys channel kami guys. Jangan lupa ya apa ya? Komen, subscribe. Apa Jom? Apa Jom? Oh, maaf guys, subscribe dan share ke jauh seluruh dunia. Kesoon sebanyak guys, sedaja nah. Assalamualaikum.